Pawartosipun ingkang menika sekilas wasta norekson kanjeng panjenengan sedaya kathah pawarta ingkang aktual kanjeng panjenengan sedaya Banjarnegara Sentul tunggal rolas wolu rong puluh telu enjing lapangan wonten komplek Candi Arjuna Dieng kepriksan memutih embun ingkang wonten ing ron lan rumput kepriksan mengkristal. Adhedhasar pirantos pangukur suhu hawa termometer ingkang dipun panaken wonten lapangan komplek Candi Arjuna Dieng. Suhu hawa ing tabuh 6 enjing dugi -50 derajat Celcius. Kalawau saking pengukur suhu hawa wonten lapangan komplek Candi Arjuna, suhu -50 derajat Celcius, ujare Aziz salah satunggale wisatawan wonten Dieng. Fenomena alam puniki ndamel wisatawan Aziz salah satunggal wisatawan asal Jogja puniku penasaran. Piyambakipun bereksperimen kagem ndamel es krim alami kalih manfaataken asrepipun suhu hawa Dieng. Piyambakipun ndamel kopi ingkang lajeng ebah dados es krim. Wau dalu sengaja nyukani kopi cair wonten lapangan komplek Candi Arjuna lan enjingipun kasunyatanipun sampun atos dadi pas didhahar raosipun kados es krim raos kopi. Ungkape Aziz salah satunggale wisatawan asal Jogja. Mekaten pawarta dinten menika kula diarahken ngaturaken menawi enten kalepatan nuwun pangapunten. Arep pincaran bangsa jumeneng aning budaya mugi rahayu ingkang sami pinanti atur nuwun saking enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.